wabarakatuh. Sugeng enjing tepangaken kula sedaya saking kelompok 9 kelas 11 A2. Kula Dina Rifa Islamia absen 9. Kula Farah Naila El Rahma absen 10. Kula Muhammad Nur Syafi'i Muni absen 20. Dan kula Wilham Maulana Arfiansyah absen 36. Ing kesempatan menika kula sedaya badhe ngaturaken tembang Jawa. Mugi saged dipun raosaken lan dados panglipur tumrap para pamirsa. Kita milih tembang Durma amargi ngandhut piwulang supados boten sombong amargi ilmu lan kapinteran. Saha tansah andhap asor. Kandhutan teko tembang Durma iki yaiku tembang Durma iki ngemot piwulang moral supaya manungsa nggunakake ilmu lan kapinterane kanthi wicaksana. Ora sombong lan tansah andhap asor. Kawruh sejati yaiku kawruh sing bisa nuntun marang kebecikan lan nyedhakake awake marang Gusti Allah. Salah siji jatine gending yang sastra endi ingkang ngrainggil iku titenono ojo wis kaya tondo wis rini lan witi kontung bebaya asap lelapu ngalih. Mekaten tembang ingkang kelompok saged kula aturaken menawi wonten kirang langkungipun kula nyuwun agenging pangapunten. Matur nuwun sampun maringi kawigatosan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.